Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Am hasibtum ay bal ahasibtum. Ana ta nyangka sira kabeh. Ngeklaim sira kabeh. Kowe ngeklaim to nyangka antat hulu ing yen to iso sira kabeh. Yen to iso mlebu sira kabeh ajanata ing swarga. Apa kowe iso nyangka dadi ahli swarga? Walam ya alam lan urung tau pirsa. Man lam ya alam urung tau pirsa sapa Allah. Allah urung tau pirsa alladzina ing wong akeh jihad kang padha gelem jihad sapa alladzina minkum sing sira. Ilmu zuhurin kang ilmu kang jelas kang mergo maklume wis ana. Manane ulama ilmu zuhurin kelawan ilmu kang mergo maklume wis wujud. Mergo maklumate pun maujud. Wa lamalan urung pirsa sapa Allah taala as-sabirina ing wong sing sabar kabeh bisyadaiti ing dalem pira-pira musibah, bisyadaiti ing dalem pira-pira musibah. Walakot kuntum lan teman-teman ana sira kabeh utaman nauna iku angen-angen sira kabeh. Al-mauta ing terjadine kematian. Iki tetap ing dalam dawuh taman nauna. Hasbu ihdata aini utaing buat salah sine tak loro. Sangka taman nauna. Bil asli ing dalam asli. Kowe arep-arep al-mauta ing kematian. Min qabli antal qahu sedurunge yen to metuki sira kabeh. Sedurunge yen to metuki sira kabeh. Hu ing al-mauta. Haitsu kultum sekelane ngucap sira kabeh laitalana yauman kayomi badri. Laitalana duh menawa-menawa kedue kita yauman terjadi dina. Ana semanane ana dina. Mbok kita menangi ana hari bersejarah kayomi badri kaya dene perang Badar. Linanala supaya merkoleh kita mak ing perkara nala kang merkoleh sapa syuhada pira-pira wong mati syahid Badar. Fakot ra'aitumuhu mongko teman-teman ngerti sira kabeh ing al-mauta. Kowe saiki serah tenan kematian, manane sabab tegese sebabe mati. Tegese al-harba tegese perang. Apa manane ngoten ya asal langsung sababuhu kang utai sebabe mati ku al-harbi perang sami. Wa antum halidi sira kabeh utang duruna iku ningali sira kabeh, manane busara tegese ningali kabeh. Manane tata amaluna tegese angen-angen sira kabeh al-hala ing terjadine siji keadaan. Fa halika aku ya temal. Kalimah mangko krana apa idhasam tum bubaran sira kabeh. Wa nazalan tumurun bihazimatihim ing dalem bubarane wong akeh. Ashabu Rasulillah lamma usia. Sumangsane den terkenalno. Saka kata asa ayusi itu dimajil. Lamma usia sumangsane den terkenal. Subhanallah. Lamma usia sumangsane den terkenalno apa anan nabi. Saat temne Kanjeng Nabi ku kutilaku den pateni, den bunuh, den kalahno sapa nabi. Waqala lan ngucap lagu maring al-mukminin sapa al-munafiqun. Sapa pira-pira munafik ingkang alam ana sapa Muhammad ugu dilaku den pateni sapa Muhammad. Terus kalahno sapa Muhammad. Farji moko bali sira kabeh ila dini kumaring agama sira kabeh. Apa sing tumurun dawuh wa nazala apa sing tumurun wa ma Muhammadin illa rasul. Wa ma Muhammadin ora ana te Muhammad illa rasulun kecuali mo rasul. Maksudnya kawula sing dadi rasul. Qad qala teman-teman harus kliwat ning kobi sang istri Muhammad sapa rasul pira-pira rasul. Apa imata ana ta umpama mati sapa Muhammad au kutila ta den pateni utawa den kalahno sapa Muhammad kawiri kaliyane Muhammad. Muhammad nak mati utawa dipateni ing kolabtum ana ta dadi mundur sira kabeh, dadi berbalik sira kabeh ala kobi mengatasi sisi nguri sira kabeh. Rojatum tegese bali sira kabeh la kufri maring kekafiran. Wal jumlah tu te jumlah al-akhiratu kang akhir mani ing kolab tumala aqabikum iku mahalul istifham panggunaan istifham alingkari kang fungsi ingkar. Ay makana tegese ora ana sapa Muhammad ku ma'budan iku iso disembah. Bahwa ora ana sapa Muhammad ku ma'budan iki pangerakno atau pangeran. Fatarji mongko dadi sebab bali sira. Wa man tisabani wong wa yang qalib wa man tisabani wong yang qalib iku bali sapa mana ala akibe ing atase sisi gurine wong.
Wong manane balik ning tumit, manane balik 180 derajat balik sing pun 360 malah fala itu mengko ora gelem. Ora bahayani sapa man Allah ing wasian babar bisa. Wa inna ma itu sing bahayani sapa wong nafsu ing dhewe wong. Wa sajilan bakal males sapa Allah asyakirina ing pira-pira wong sing syukur, sing gelem iman maksudnya. Ya ini amahu ing pira-pira nikmat Allah. Bisa berarti lan tetap bisa berarti lan. Buat terang lagi am hasibtum antat khulul jannah. Nah niki kalau tak hadis bini mat kalau nu dia berdiri ngaji Quran ini mulang biasa, dia mulang tafsir tayangan Quran. Ini panik kan. Biasanya kalau nak panik sholat kali rakaat. Terus ngeten kalau terang. Hasibah kalau terang lalu berarti hasibah itu nyongko itu sok klaim, sok dakwah, sok kira-kira. Jadi misalnya hasib tu fulanan kada, saya mengira demikian. Jadi dari awal yang namanya mengira itu buatan pernah yakin, buatan pernah apa yakin. Jadi bahasa Arab itu ada hasibah, ada zona, ada amanah, ada tayakona, itu macam-macam. Yang paling tinggi itu ilmu. Kalau ilmu itu gak mungkin salah. Sekali salah darani bodoh. Misalnya iki rumono tenan. Misalnya siji tambah siji loro itu ilmu. Loro tambah loro apa itu ilmu. Tapi sekali don misalnya zonan tu anna zaidan solihun. Aku nyongko zaid itu soleh. Itu ora soleh. Utawa muni hasib tu anna zaidan solihun. Nyongkoku zaid itu soleh. Ya mesti soleh. Anak saya kontu itu dapat. Napa? Dapat. Aku yakin aja itu soleh. Ya, terserah anak yakin. Aku gak yakin. Yang yakin itu ada dapat. Ismam dapat. Sebab itu dalam iman itu ora oleh terima yakin, kudu ilmu, kudu napa? Ilmu. Makanya ora ono fatayakon annahu la ilaha illallah sing wonten apa fa'lam annahu la ilaha. Iki penting kula terang. Jadi yakin. Ya iku wong salah kaprah. Wong nganggep iman kudu yakin. Yakin itu sak nisore napa? Ilmu. Iman kudu ilmu. Jadi ini salah kaprah. Ya. Ini penting kula terangaken karena kalau lewat ilmu itu kalau didhawuhna Sayyidina Ali dengan segala keangkuhan ilmiahnya ya. Angkuh ilmu itu angsal. Istighfar bil ilmi mubah bahasa Arab. Wong Arab nak darani sombong elek itu takabur. Nak sombong apik disebut mubah, napa? Mubah. Ane sadane ki sampe mawon bahar ki bangga. Takabur kenapa bangga? Nah, wong Arab nak darani nak bangga apik mubah. Nak elek niku takabur. Sayyidina Ali pernah ngetika dengan keangguan ilmiahnya bilang lauku syifal khotok mastatu yaqinan masyhur. Dan itu semua orang ahli hakikat nyebut itu. Lauku syifal khotok mastatu yaqinan. Umpama dunya wis dibuka, wis dimuka syafa. Senajan to nganti to akhirat somben aku ora swarga ora neraka. Iku imanku gak tambah. Imanku apa mboten tambah. Mboten nanti sampean biar tahu perbedaannya mati, syahid, mati gak bener terus urip macam-macam. Lauku syifal khotok mastat yaqinan. Umpama muka syafahku wis dibuka, akhirat wis dibuka. Aku ora swarga, ora neraka, ora macam-macam. Iku imanku gak tambah. Keyakinanku mboten apa? Keyakinanku lho mboten apa? Dan itu didukung oleh semua ulama ahli hakikat. Termasuk yang disebut hikam masyhur. Kamu menghentikan mungkin paham ya. Nanti saya rangkai nanti sampai jadi paham. Mana ini amhasib pun. Dawe hikam lau asyraka lakanu ribasiroti laro aital akhirata akroba ilaika antar tasila ilaika. Umpama hatimu itu nganggo nurul yakin, nganggo nurul basirah, nganggo matahari. Mesti kowe pun delok akhirat ya saiki. Kowe delok akhirat sok ben kesuwen, napa? Kesuwen. Delok mati sok ben kesuwen ya saiki. Berhubung kowe ndelok nganggo mata sing ora matahari. Kowe nganggo saiki pening dunya sok ben akhirat. Akhirat wis parah banget terus mbok pahami yo. Maksudnya begini logika yang dibangun. Ini kalau di pengalaman ilmiah ada seorang pakar matematika, seorang dokter matematika itu dia ngaji saya lama, ada 3 tahun di Jogja. Tapi dia menjadi tambah iman, sering nangis cerita kulon karena pas ngaji hikam tengkulo tak terang. Jadi kalau 2 ditambah 2 4, 1 ditambah 1 itu 2, 3 tambah 3 4.
itu nunggu divisualisasikan apa enggak untuk Anda iman? Enggak usah. Jadi kamu enggak usah menvisualisasikan ini satu barang satu, ini barang satu. Terus kalau ditambah jadi dua. Kalau Anda nunggu divisualisasi, berarti Anda ada keraguan dalam teori satu ditambah satu. Nah, itu keyakinan yang terbangun karena eksak, karena matematika. Ketika Allah, zat yang Anda paling percaya, Rasulullah adalah makhluk hamba yang paling dipercaya. Kemudian Rasulullah bilang, Fik swarga ini, neraka ini. Terus kowe yakin ngenteni roh swarga ngono, neraka ngono. Iki padha karo muni ngene, jebule bener to Muhammad. Wah ngenyak wong wae. Wah, ngenyak ta ora? Nah, daripada ngono iku ngenyen, maka mesti dinali ra ngono. Saiki imanku wis tambah, dekne malah mlete moh dekne imane tambah ning akhirat. Senajan tok ora langsung. Iku padha karo ngenyek. Yo ngenyek kan Nabi to, jebule tenan. Berarti mana mak nungani akhirat terus komentar jebule. Iku makom dhuwur ta ndek. Ya ndak banget kan? Ya ndak banget kan berarti kowe sampeyan ning donya sebenarnya rodok mamang bareng roh tenan kejadian. Lagi ngandel kan. Berarti waktu karo kemene jebule tenan dikandakno Muhammad. Dan aku iman wis iman ainal yakin hakul yakin pas Nabi dawuh sok ben neraka iku bentuke ngene. Ya wis gambaran wis ngene. Ketika sok ben neraka ngono tenan. Ya sesuai gambaran Nabi. Ngono tok dadi dene jebule pancet. Gak tambah blas persis. Itu kan ya udah wis dinali wis makom tertiki lauku sifal foto mastatu umpama dibuka mastatu napa. Lah elek-elek wong ya kowe-kowe barang iki. Sok sing ngapal-ngapal Al-Qur'an sing gak gelem iman tenanan kuwi elek-elek wong. Tapi yo dibanding kowe sing rapal yo elek. Lumayan apal. Nah ini kritik, ini harus sampean kudu ngomong sing kritik kuwi. Saya sendiri juga nerima dikritik. Karena yang kritik itu keren. Saya kira tak bedai. Kowe ning akhirat sing mbok udeni opo? Mboten iki ngaji ilmu hakikat iki ben terlatih. Sing mbok udeni opo akhirat? Neraka kan gak maneh makom wedi opo? Kabare ben neraka panas. Wong sing hafal Quran seneng dhuwit mesti neraka. Ancamane. Kurok sing adol apa? Quran. Ancamane napa? Neraka. Tapi nek pas ikhlas ancamane masuk surga. Ya ada ikhlas yo tahu, tomak yo tahu. Roh, apa? Tomak yo tahu ikhlas. Araf. Saya tak percaya. Ketika Anda masuk neraka, itu kan bukti karena Tuhan marah. Ekspresi dari Tuhan marah. Ketiga, Allah murka. Ketika aku mlebu swarga, seneng, mergo bukti Allah seneng, ridho. Berarti kata kuncinya di Allah apa di surga di neraka? Di Allah kan. Lah lucunya naik pemikiran ini lucu. Anak kata kuncinya swarga mbok senengi mergo ridane Allah. Neraka mbok wedeni mergo suhtuwa. Berarti lakone kan Allah. Lah Allah wujud saiki tasuk mbeh. Saiki kan aneh. Lho apa wis saiki kok wedine. Lane dikritik wae kamu ku iman model apa. Akhirat ora ono apa-apa cara hikam. Akhirat ku ya anane ekspresi ridho Allah, ambek ekspresi suhtuwa. Lah Allah wis ono saiki mbok wedeni. Sarjana yang pakar matematika tiap gadingan terus sering mandek. Ya Allah ono saiki kok wedi kusuk. Goblok ya. Wedi ra kok. Lha kalau nu pakar matematika sing paling goblok ning dunya padahal pancen lantai sing kowe pirang. Cuma kowe sadar goblok gini, luwe apik kowe sadar apa? Gini. Karena dia orang eksak, jadi cara berpikir dia kalau Anda yakin 2 tambah 2 4 itu tidak usah nunggu divisualisasi ada barang 2 ditumpuk dengan 2 kemudian jadi 4. Paham ya? Paham. Ya kayak kowe lho yakin, nah aku mulai dalu-dalu ora nggo dhuwit bojo ngamuk. Barang kejadian kan ajane gak usah janggal sesuai teori ilmiah. Ojo kok malah janggal, wong janggal lu bento-bentone. Lah iki kan wis ora to, nek jenenge wong numpang disio-sio. Lah bareng kowe numpang bojo disio-sio janggal wong bento to. Nak bojo mranyo-nyo kowe berarti teori ilmiah Anda salah. Ning dinggon sing nyo-nyo sing ditumpangi iku normal. Sing numpang iya. Malah akan menjadi aneh kan nabrak kaidah ilmiah sing numpang kok sing nyo-nyo. Malah rusak ilmu ning sak donya napa? Rusak.
Wis setuju ya menani alhamdulillah semua kejadian kok sesuai teori nopo. Kali larat sih bojo numpang isi. Sebab wong cilik cara diperhatikan itu sesuai teori. Wong cilik ra diperhatikan sesuai nopo? Teori. Terus janggale ning ndi? Kono gede dihormati. Lha kuwi teori Anda juga. Kabeh wong melarat lah di teori nek wong gede dihormati, nek wong cilik bisa. Barang kejadiannya ngono kowe jang. Janggale kok teori iki mbok. Jadi kalau kue apa hujan terus kok kanyep kok salin aja sesuai teori. Kalau hujanan tenan ya kanyep tenan kok salin tenan. Ya kayak gitu gitu. Nah ketika kue salin tenan kok tambah yakin kan enggak kan? Karena sesuai teori. Ya kudune kue iman tentang Allah wis fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena sudah tahu itu artinya ya tidak nunggu terjadi. Jadi swarga itu makhluk bloko, neraka itu makhluk bloko. Zat yang paling mengendalikan itu ya Allah. Karena kena iman Al-Quran minimal ke iman. Mulanya saaki-aki ayat fattakunar itu ayat akeh fattakullah. Mulanya Quran itu ada makom fattakunar, makom ndak. Yang paling akeh tetap fattakullah, fattakuni. Nah, kita mau tahu Quran itu rata buat angen-angen fattakun, fattakullah. Saya tahu paham. Itu mestinya fattakullah kualitasnya lebih tinggi karena Allah itu wujud mulai dulu sampai sumber. Nak watakunar malah kelas ndak perkarane ngenteni sok ben, ngenteni terjadine neraka. Oh iya. Paham kan? Ada saya nak maca wattaqwa. Baleni meneh wattaqwa. Padahal Allah wis wujudan. Masya Allah saiki kok wedi kusuk. Iku goblok. Goblok. Wong saiki wa ma'akum ainama. Mane iki dikritik wong apik-apik lucu, kepingine mlebu swarga. Aku sing dadi Allah, ngendikane Allah. Urung roh prestasimu jihad iku. Lah mestine nek kowe tenan wedi Allah sing Allah wis wujud saiki, terus Allah biji kowe urung gelem jihad. Yo wis wedimu saiki ora usah ngenteni sok ben ternyata aku mlebu neraka mergo ora gelem jihad. Paham? Ya sekarang juga kowe ngrasa wedi mergo gak nglakoni. Ya, mergo sing kontrol Anda, sing biji Anda saiki wis bermana Allah Subhanahu wa taala. Lan hikam nanya. Ana kitab paling masyhur ning tasawuf. Cara badolan iki wong tak cilik ngaji ya iki oleh ngaji hikam ora oleh mergo dari kedua. Nah, kula tak wale. Wis. Ono sinau hikam nganti lali jumlah kitab sing tak sinau. Enggak kula nak seneng kita jeneng ngoten. Mbok tiru ya kena kalau iso maca. Teng kantor kula ni ana hikam, teng Yogyakarta kamar kula pribadi wonten hikam. Teng kamar tidur kula wonten. Ini saking nggih seneng mawon nek tidur kan. Kula niku kuwatir diutek kok sampean, pikirane duwe sesuk opo. Jadi kula niku ben turu nganggo pikirane ulama. Artinya kalau pikiran yang diutarakan hikam kan pikiran gaya napa ulama. Kok tangi turu ya sinau. Biar kita terlatih dengan logika yang dibangun apa ulama. Lagi di sini ini wong sing biasa maca Quran kudu mikir sing darani iman be Quran di innamal mu'minuna alladzina idza dzikrallah wajilat qulubuhum. Iki dzikrallah ta dzikratin nar. Dzikrallah. Wong ora apa diweden-wedeni neraka do tangisan diwedeni Allah biasa-biasa wae. Nak kau tak semper. Neraka iku makhluk apa kok wedeni gegere ngono. Ayate jelas idza dzikrallah wajilat qulubuhum. Neraka iku makhluk apa kok wedeni gegere. Disebut Allah biasa disebut neraka. Iku sebenarnya neraka nek iso ngomong malah nglebokno kene neraka. Kurang ajar ya, ambek bos kurawet ya. Malah lara. Wong aneh karuan idza dzikira Allah wajilat. Aku susah wong Quran, di pulau eling. Kenapa saya ngritik wong Quran? Mergo semburu didandani. Wong ya salah wajar ora hafal Quran. Jadi pantes. Ayatnya kan jelas Allahu nazzala ahsanal hadits kitabam mutasyabihan mataniya. Sifat Quran apa? Tatwa sya'ir min hujuludil ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi sifat khas Quran itu nak diwaca, iku atine begidi, atine wedi, mengker, tak syair itu mengker. Kalau biasanya jarang sholat sunat, tapi kalau apa mulan Quran seringnya kalau sholat sunat, mesti panik. Zaman gak iso panik atau sholat, hanya raro. Saya raro beda nih, fatakun nar ya raro, fataku wong. Malah agar fatakun nar pun ada dititeni, lapatnya kok terus mabni masjid. Misalnya, ya mesti Oidat disedia. Kon neraka ku trimo makhluk. Iso murup dengan teni disediakno. Iso bakar wong kafir dengan teni disediakno. Lah nek mabdi masjid berarti lakone sinten? Allah, ada. Kon neraka ora iso berdiri sendiri. Isane mau trimo oidat.
Wis tadi yo dipersiapkan. Nah, cara yang sing mempersiapkan sapa? Ada yang penting buat cekal itu ridane Allah, sing Allah itu wis wujud mulai dhisik nganti saiki lah wa ma'akum aina ma kuntum. Ane jogeman udin rokok swarga sumpen ben pakanan. Yo kok mikir utang lho, urung ditagih esuk begini wedi kan luwe apik pinter iku. Makane iki terjadi. Paham? Justru sono contoh iku Allah iso meleh-melehno kuwe, jute nek urusan utang kok wedi mulai ke bengi. Padahal kowe roh tagihane sesuk. Kena takok ngono. Kok ora wedi sesuk karuane nyatane ora mulai bengi ora iso turu terus lho. Bisa sampe utang pengalaman tapi ndak lek. Lho iku ya kok tadi ora guyon tenan ya. Jadi kira-kira ngoten. Jadi jogeman ilmu tingkat hasibah, tingkat nah masalah iman kudu tingkat ilmu. Jadi salah kaprah wong muni yakin salah kaprah. Sing bener napa? Ilmu. Kok falam ana ora kok fatayakon. Tapi napa? Falam. Lah nek ilmu wis mbok omongno mek bengak-bengok ya bener. Ambek wiridan nangis ya bener. Ambek anggap ya bener. Wong ilmu ora iso sulo ya. Iku mau misale ana wong anggap takok siji tambah siji pira mbek anggap muni loro ya bener, mbek mangan mulu-mulu muni loro. Ya bener. Bahkan maling lah nak ngomong ya bener. Bajingan lah nggih. Mergo ilmu iku mesti padha. Wong saleh ya muni siji tambah siji loro, maling ya muni loro. Wong zina ya muni. Wong koruptor ya muni. Berhubung ilmu na Allah sitok iku hakikatul haqaiq. Nabi dawuh wa in zana wa in saroko. Senajan to wong tau zina tau maling ngger nglapatno la ilaha illallah tetep bener. Kaya wong muni siji tambah siji loro, maling ya muni loro, koruptor muni ora iso misale koruptor muni siji tambah siji loro KPK papat ah ben ra padha mek koruptor. KPK edan. Sale lonte kok siji tambah siji pira loro terus kiai muni ngono tak muni 8 mari kembar apa? Lonte ora iso. Hakikat itu mesti sepakat. Mergo ilmu, mergo napa? Malane la ilaha illallah nabi ngendikan wa inzana wa insya urusan matematika. Lah wong salah kaprah nyongkone ku ilmu sosial. Kacau, itu ilmu sosial, memang ilmu eksak. Kalau kebenaran hakiki mesti layak dalam benal kufar wal fujjar. Paham ya? Ane faklam, malah apa? Faklam. Lah iman sing dhuwure kaya iki. Lah soal imane Sayyidina Ali, lauku sifal kotok mastetu yakin. Umpama tutup iku wis dibuka iman kurang tambah. Karena imane sampean-sampean sebentar tambah terlambat. Pas ning akhirat lagi. Ya Allah Gusti, jebule dhuwit sithik-sithik proposal sing kula pangan ana hisab. Jebule miskola darah ana audi. Lah roe ning akhirat. Ambe saurno sapa? Ada ikan ora, anak sithik ra apa. Wong ayate miskola darah kok muni sithik. Ra apa-apa, Quran opo. Quran amlo. Wong ayate karo miskola darah kok jare nak sithik. Ora ayate tak hisab nak. Gede ora ana ayate wis apa ya malah. Jadi kadang Quran salah kaprah. Wong ndekne sing hafal Quran, sing maca bidira sekolah napa darah, tapi sering muni nak sithik. Hisab ora semua ora ikhlas itu hisab kabeh. Mulane cuma ya ora disalahno kabeh kadang ya ikhlas. Ya pokoknya ora disampe kabeh miskola darah kowe tomak yo hisab, miskola darah kowe ikhlas. Ya bisa. Karena sebenarnya pangeran ngitungi iki. Coba ya kanca kula di kanca Gus dua pengusaha suke kok. Tapi double kira karo. Ndek saking percayane pangeran. Ya alasannya harta saya itu pasti halal. Saya kan anak dia. Kok Anda yakin halal? Boleh kurang ajar entahnya. Sebelum kerja saya sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khabisan wa tahir. Kurang ajar. Oleh ini raja berdoa. Sebelum kerja saya sudah bilang sama Tuhan, kalau in kana khabisan apa? Fatahir. Kalau tidak benar ya Tuhan lah yang menyucikan. Saya tidak yakin tuh ada benar kabeh. Dari sudah bilang. Mergo dekne ora alamate. Kalau orang miskin kan tidak punya alamat, Pak. Kalau saya kan punya alamat. Wa in kana kelapa kasiru saya kaya aja. Tapi kalau orang miskin kan belum teruji dikayakan, berarti belum mustajab. Lah akhirnya khabisan fatah itu ya tidak mustajab juga. Jadi dekne dari sederhana. Aku saiki juga tahu melarat. Berarti wa in kana kelapa kasiru kan harus ketok mandine kan. Ya saat terusnya khabisan fatah itu ya. Ya mandi pisan, mandi ana khabisan ya, Pak. Jadi jubah pangeran ya. Elek ya, Pak. Nabi yo ono bener. Kalau seneng yang manja mbek pangeran sing di alatan. Ya ono bener ya. Ya lomo dia. Jadi pangeran yo ono bener. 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 Yo ono be
Ngomong terus. Jadi dia orang tuh wedi no. Gak jenenge barang diumbang sono sing kalong Pak Bae kok waras ya dalam cara berpikir waras. Jadi misalnya barang gereng dikeroki ya mesti ono sing ilang. Oh, dia ora percaya zakat setahun. Zakat tuh pirang tiap bulan. Ya apa? Suka kan. Oh, nek zakat tiap bulan. Terus tahun pisan bangun ngopo. Ada dari sisa-sisa anak kiai yang cenderung ada misalnya ya eling deh. Pokoknya sementing aku juga ngalim Bapak, wis ra iso. Cek ngene-ngene iki bener. Oh, kok ada pol. Pol. Ya itu contoh dile dadi kula suwun ya dados masalah hasibah. Jadi kegeman yang kau mlebu swarga nek Allah urung pirsa reputasi kowe sebagai wong suci. Lalu ramane ilmu dhuwuren kelan ilmu sing krana maklume wis wujud. Ya iku ilmune Allah ora tambah. Ilmune Allah ora tambah. Jadi ngeten misalnya. Jadi ngeten bisa misalnya Allah wis pirsa. Nomen pirsane zaman aja. Sebenarnya perang Uhud iku ana munafik 300. Sing panglimane wong kafir ku Khalid bin Walid. Terus sebagian sahabat Nabi nyulayani perintahe kok kena panah macam-macam wis ora sabar nanti kepengin nang ora kena panah nang mati. Allah pirsa. Setelah itu benar-benar terjadi, itu cara bahasa tauhid diarani ilmu zuhur. Tapi umpama iku ora terjadi zaman yang azali Allah wis pirsa. Misalnya Allah pirsa, misalnya Bahak kelahiran tahun 70. Kemudian di murid jelas-jelas bingung-bingung ngaji tahun 2014. Misalnya liburan, misalnya ngaji ditulis. Ya luwe apik timbang delok dangdut ngono tok. Misalnya ditulis iki kabeh. Nah, tapi ketika aku rong wujud itu jenenge mau ilmu secara konsep. Nak wis maklumate wujud kok sampai kejadian wis wujud jenenge ilmu dhuwur. Tapi kira nambah ilmune Allah. Mergo nak nambah ilmune Allah berarti Allah iku gak canggih, ilmune tambah ngenteni terjadi. Paham kamu darane ilmu dhuwur. Jadi tambah jelas mergo maklumate bener-bener wis diwujudno. Paham nggih? Ora kok Allah tambah ilmu. Lan kula ngene baduru ilmu sing mergo maklumate wis diwujud. Paham ya? Wong kaya sampean ora tambah ilmu kok ketika yakin tenan. Kok tak pitene iki. Apa ngerti teko dalu mesti ngamuk. Bar ngamuk tenan kan kowe gak kaget. Kagetnya malah nak ramah lho aneh. Iya. Lha sak kowe ora tambah ilmu nih kan ketika teori itu begitu Anda yakin. Ya. Wong sing seneng dhuwit, jenenge wong ora nyekel dhuwit rayem, lan dadi paringi rayem. Teori nang ngono. Mergo nek Allah maringi ayem, sake cah iku mergo teorine salah. Jadi Allah ngergani teori ini, malah agak-agak wong awam iku nek ora dhuwit susah. Mergo mereka di teori jenenge ra nyekel dhuwit yo susah. Terus dikabulno mbek Allah Subhanahu wa taala. Siap ra nyekel dhuwit napa? Susah. Jadi orang sabut tungak mereka sembadani pengira. Penjaluan. Kedudukan tertinggi waktu melawan. Paham, lucu. Paham, itu ngasih ya. Jadi ono, mulanya kena dititeni. Nah, lafaz alimah itu sering dipakai Allah. Mulanya di Quran buatnya tentang Allah pirsa betul. Mesti ono alimah. Kali alam taro, ono to kowe ra ngerti. Roh aku cek iso meleset. Tapi terusannya an-nawwa ya'lam. Derajat ilmu itu tertinggi. Mulane diarani Quran balaghe tinggi mergo nak wong cek alam taro. Tapi nak Allah alam taro an-nawwa ya'lam. Ora kok an-nawwa ya'ro. Paham ya? Kowe ora tau mikir tuh. Pelang semaan kaji kilomo kaji ki medit apalane niteni. Nek belah kilomo tapi ra dihormati. Ndi to dihormati tapi medit. Utang nanti go ngapal kok. Kon muka sapa. Muga-muga disepuro ngono ae makome muga-muga wae sepuro. Tapi ora oleh ilangi. Ada tapi ora oleh mbok dukung. Aku aneh ngono. Banyak dunia mesti wana wabaina umum. Kan Muzali takoki ketika ditanya kenapa hukum Anda tidak jelas, ono halal, ono haram ora jelas Imam Muzali. Hukum aja ono halal bayyinun wal haram bayyinun. Iki ono wabaina umurun mustaqilah. Delok siare Quran yo sampeyan. Sopo sing ngingkar siare Quran? Ini delok tokmak, mosok kowe ngalalo tokmak. Tapi mosok kowe ngaramno siar. Lah lucune masalahe digawa makhluk sitok. Ya gowo siar, ya gowo. Ma, ya wabena huma, itu jelas wabena huma. Kategori ini tetap
Baina aku. Dikali kawin iki sunah rasul. Ngeluh iku kelakuane setan. Tapi wong rabi itu mesti yo nglakoni sunah rasul yo ono gremenge untuk makhluk sitok iki. Lah iku kan yo untuk babena huma. Yo ono ngeluhe yo ono syukur. Akeh ndi kira-kira ngeluhe ben apa syukur. Itu dhewe, itu. Jadi eling-eling ya. Mulane teng mriki hasibum hasibah. Mboten ben sampean roh balaghah Quran. Hasibah ngira-ngirane manusa iso salah. Tapi ketika kaitannya Allah diredaksekno ya lah. Ya mergi ya alam niku ora mungkin salah. Mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi ora oleh kowe ku ngiyakini la ilaha illallah sekadar yakin niku mboten. Kudu nganti napa ya lah. Ya ngerti. Paham, ngerti tenan. Nah ngerti tenan nggih wae. Insyaallah sampai makomen apa? Taqsa'irru minhu juludul ladzi la yakhshawna rabbahum. Dadi sing diarani Quran tenan Quran sing nak diwaca itu idza dzikra wa wasilatul wa ya tuliyas alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Paham ora kok Quran mbok waca bebuya-buyune kok ngrasa mewakili syariat Islam jaran dia jaran dia wong sifate Quran taksairu kok apa taksairu maknane mengker. Nah, tadi Nabi ngendikan malah lebih parah meneh. Sayyabat nihud wa akhwatu. Ketika Nabi mulai wanen, padahal Nabi mesti dijogo sangka sifat yang menjadikan kurang gantengnya fisike Nabi. Tapi Nabi mulai secara lahir mulai wonten wanen. Ada mengatakan mulai 10-20. Hanya beberapa. Ketika mulai wanen 10-20 Nabi dawuh sayyabat nihud wa akhwatu. Nah, kan saya betum BPKB. Jadi ketika Nabi ditanya ya Rasulullah, jinan kok mulai wanen dari saya batni, aku diwakno, tidak ada cepet wanen mergo maca surat nopo. Yo maca surat yo ora wanen. Mengkeret yo ora wanen. Ya ora. Orang wanen mergo mikir utang. Ora kapok, salah kapok. Ora surat itu ora mengkeret. Wong surat itu macam-macam ancaman. Cerita nabi-nabi sing digorok monggo nabi yo nangis aku ora tau ngalami separah rahimahullah lutam takut kana ya wi ila rukmin syahid. Jadi Nabi Muhammad itu saking bener wong nek ana nabi sabar yo iri kok sabar ora koyo nek ana nabi syukur yo syukur ora koyo Nabi saking tawadhu ngendikan la tufadiluni ala Yunus bin Matta itu geman melebih-lebihkan aku ngalano Yunus bin perkara ana nabi barokah ning kaum. Padha klirune tapi padha barokah karo nabi. Dan Nabi Muhammad kepen umate wae umat nabi. Padha klirune nabi ne yo kliru, umate kliru. Tapi padha bener ya, iku ya aneh. Kaya kiai itu kan. Iku wis barokah dungane. Kiai wis dulur men nabi itu. Kena tukaran mutung terus dia bodok dhewe. Tau mursid-mursid sing mutung itu toreko dhewe. Ajane gak apa. Ya iki tukaran terus mandi. Rukun malah ramah diri mandi. Kumpul. Tukaran itu hikmahnya gede ya pirang. Lu Islam tengah aja baru kayak tukaran. Ketika Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu perang, kata sahabat netral sing badhe teng Cina. Terus teng Selat Malaka tergambar sebagian wonten teng Selat Malaka. Makanya konflik Sayyidina Ali dan Muawiyah itu yang paling otomatis penyebaran terbanyak para sahabat. Karena tidak nyaman ada konflik sama orang besar banyak sing ngene. Dulu daerah-daerah sing kang meleleh. Daerah santri sing kang meleleh. Rakyat santri ini bertebaran ning dindi. Mulai rakyat kang meleleh. Tapi akhirnya pondok tok ndi baru kayak rodok topo tukah. Ya, sampean kok takut apa saged budi ngene. Nabi Yunus, itu nabi tenan. Nabi tenan binas itu. Iku mangkel itu terus muni ngene Mas. Awas kaum, nak gak gelem iman. Tolong dino disiksa. Ya, temen Nabi Yunus anggap ae ngumumno dina Ahad, Senin, Selasa. Ya, Ahad, Senin apa Selasa, anggap mawon. Bareng malam Selasa, ora ana apa-apa. Ora ana alamat azab. Jadi Nabi Yunus ora ditamu malaikat tukang azab. Nah, Nabi Lut kan terus ditamu malaikat Jibril, tiap malik tahun apa Sodom. Nabi Yunus ora ditamu, mikir. Wah, nganti seorang azab dari kaya apa keploke wong kaum. Mikir dik lahir.
payah. Entah ini nganti malam Selasa ora ana malaikat azab sowan. Wah, mate aku. Minggat. Minggat. Timbang di maki-maki kaumnya dasar minoritas dhewean ra ono sing iman minggat. Mulane ki mutung yo ora pati elek, nabi mutung pirang-pirang. Tapi nak mutung iso tetep kumpul mertua yo minggat. Aja kok mutung cek mubangmu. Minggat. Ya semua minggat terus terkenal niku. Minggat ning gone pinggir pantai terus. Ya nabi dekne wong populer. Iku pentingnya terkenal. Mbok wong ra iman lae nek wong populer iku bangga. Iku pangeran. Jadi kalau wong saleh lan sale kenal artis ya bangga. Senajan to ngerti kelakuane artis yo ngene. Baru kae terkenal wong sing kenal iku apa? Bangga. Kale koyo artis. Mbek kiai mubalek wis seneng mergo terkenal. Mbek kiai ngalim ora seneng mergo apa? Terkenal. Jadi terkenal wis ono barokah. Jadi terkenal iku ono apa? Barokah. Nabi Yunus terkenal. Jadi wong sing iman nang seneng deh. Jadi walhasil jika perahu iku ape berlayar ning singgah ke pulau lain melok. Mulai dihormati guys, masyhur. Kita ini guys masyhur. Hasil perahu ini gak nampung, gak kuat. Bareng ono badai zaman itu ono keyakinan. Nah ono badai yang gak wajar, mesti ono minggat. Ono orang ngabok minggat. Jadi Nabi Yunus saat ini harus sedurungi dudi, semua dia sing minggat itu aku. Jadi sing minggat aku tak nyemplung sekora, ampun. Buatan pantas. Jangan tiang terhormat tak nyemplung sekora. Diudi mawon. Ya termasuk fasah mafakana minal muthafi. Diudi pertama yang Nabi Yunus yang di Quran. Baleni menaik keliru. Ya apik wong sak monake diudi. Kedua Yunus dhewe. Sampai ping 3 Yunus terus nggih fasah mafakana minal muthafi. Terus fal taqamahu terus diuntal iwak. Oh iwak gede. Wong saiki sing gedhi yo wong muni yo Pak Us tak uni-uni kene padha ra rong iwak. Pokoke sementing ora jelas iki iwak teri. Iwak teri alam liga. Ya semua tak uni-uni ne pokoke iwake gedhi. Bareng diuntal terus masyhur ning gone hadis Gusti Allah dawuh ning iwak iku he iwak. Wong sing mbok untal gak rezeki. Ojo sampe mbok kunyah. Jelek lane iku balawe Quran. Quran muni fal taqom iltiqam dilak. Diuntal ora kok dicopot. Ini bentrok bala wae Quran. Jadi mulane wong kafirnya ora itu. Jadi kualitas sejarahnya tetap bagus, tapi dengan bahasa yang sesuai fakta. Wis ngono cek Joko urutan saja. Ya timbul tidak saja mirip sajarnya urutan bahasanya tetap bagus. Tetap indah di telinga. Jadi mau fal taqomah itu. Iltiqom itu di ane nak cah cilik nyusui ibu itu bahasa Arabe iltiqom musad. Kok gak dikermut, paham ya, malah jarang apa iltiko, jadi cek utok, mereka ora dikermut, apa gue, gue beda bahasa Arab, jadi iltiko itu diuntal, Nabi Yunus itu diuntal, berarti gak ngalami kerusakan fisik, terus barang diuntal neng jero iwak, wes, ini gue soal ceritanya tak berhentikan di sini. Kaum itu cerdas. Wong kafir mulai dhisik cerdas. Bisa mikir. Malam Selasa nginceng omahe Nabi Yunus. Nah Yunus kok turu ning omah bodoh. Jare ana adab kok dekne ning omah. Nak mesti ana adab dia keplayu. Wong kabeh ana adab kok ning omah. Nak pancen dekne yakin ana adab tenan ya keplayu. Tenan bareng cincang Nabi Yunus gak ono. Tenan sesuk ono adab di mate. Buktine sing umumna wis mah. Yo. Lah iku aneh kan. Akhirnya kaum Nabi Yunus iman. Parah enggak tobat. Terus saat itu juga ketua suku Quraisy gak tobat. Istighfar mati-matian. Mergo Yunus wis melayu. Padahal melayune mergo keliru. Keliru ketemu keliru. Olane kena keliru aja nyesal teman-teman. Keliru sing barokah pirang. Keliru. Akhirnya masyhur jadi kita falaula kanat qaryatun amanat fana faha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayati dunya wa mata'nahum bil akhir. Iku sing dikepingini Kanjeng Nabi. Kabeh cerita Nabi itu berakhir elek kanggo kaum. Mu Nabi Yunus kok kaum elek kabeh tapi berakhir happy ending namung Nabi sinten. Wong tukaran koyo ngono sak urip-uripe tukaran, tapi akhir ya lare Nabi ku kesem-sem banget kepengin wong kaumku salah lalu nasibe koyo sinten. Kiai ini maksudno minggat mutung yo untuk panggonan anyar, paham ya. Kaum sing diputungi yo untuk kiai anyar.
Waduh api itu malah gue hebat nak ngasih ngono iku. Kau pegatan pengen anak ngancam, dia rasa iso wae sing lanang untuk bojo duwe apik, sing wedok untuk bojo duwe apik. Iso wae wa iya tafarraqa yuhnillahu kullam min sa'ati. Wong saiki ge atau pegot terus cangkemmu ora ono ngono-ngono iku iso wae maslahate ra entuk makhluk kuwe, Pak. Ora usah GR ngono karo ayate wa iya tafarraqa iso wae yuhnillahu kullam min sa'ati. Wong sak Rasulullah mawon didhawuhi asa rabbuhu in talaqakunna ayyubilahu azwajan khairam minkum. Ayo mungkin nak. Sing tok rasokan ngene betah ya sapa. Sing tok gembreng ama betah ya sapa. Tapi itu sepegatan. Tapi itu ora usah GR, terjadi ora usah apa? GR biasa wae. Wah ya. Karena kalau kula misalnya jenengan ngaji kula ya seneng kula ya. Mulai ki aku kangelan kan ya. Kula golek santri kok sampean kok tumbuhan. Kan kula tenang mawon ya. Wong cara golek alternatif gampang ku. Kula mlebu swarga tanpa mulang gampang. Sampean mlebu swarga nganggo ngamal tanpa ilmu yo ruwet. Ilmu kon ngamal yo ora gelem karepe. Allah ada Israel. Jadi ku tak cerita. Akhirnya Nabi ku nganti wani. Saya batin kok. Mikir surat itu sak dulu-dulu surat Yunus macam apa aja. Mergo niku masyarakat mbek kiai, ya Nabi mesti padha salah. Tapi kepene Nabi mau salah lae koyo Yunus mbek kaum. Lha pas Nabi Yunus minggat kok salah karo Nabi. Wong ora diutus kok minggat. Mulane disalahno mbek pangeran, mulane dikek sanksi sampai diuntali. Wah mergo Nabi minggat. Mulane Nabi Yunus ya sadar. Kadang sebagian ayat berwadan nuni izhaba wa diban fadlan Allah naqsiru ali fana ada fi zulmati alla ilaha illa anta subhanaka. Nek ngakoni ini kuntu minas sholihin. Tapi umpama Nabi Yunus gak minggat, elek. Mau cek turu ning omah kepengin delok pertunjukan azab, kaume malah ra iman. Ah mesti bodoh nih. Mosok ape ana musibah cek tu. Lah isan tapi dene ben kena pisan tapi. Berarti bener minggat atau bener tengok-tengok? Bener minggat. Tapi ora diutus kok minggat sah? Mana kena minggat, itu apa? Mertua kangen nek ora ketok. Minggat sampai kemae gede, memori-memori sing indah lahir kembang. Oh, ra iku hukum. Tapi yang ngono kudu tenanan, kudu akhire kudu apik. Itu syaratnya akhire kudu apa? Ya, tapi sing jamin kok. Kalau iki dipegale Nabi, nang umat kurang ngono. Salah paham mbek kiai, podo-podo akhirnya ada. Ya podo akhirnya ada bisa wae to. Kiai ini sampean dulu enggak prospek ahtamnya ini PNS ya. Ini suwanti tambah ki. Jadi wong bedan kiai ini wong-wong parlente. Ninggalno santri-santri sing ngeten-ngeten iki. Akhirnya sing kiai ini mulai toma. Sekarang ini jadi tinggal kiai-kiai sing alim terus golek kiai dukun sing nyepetno wiridan juga. Lah akhirnya kan padha sesat kan. Bisa kepengen nang juga. Itu sampai ngalami. Ana kecewa salami wae padha minggat. Ya nek muga-muga selamat. Nah itu mungkin. Sampeyan ora usah nganggep iku kudratullah iku mungkin. Bukti kaum sinten Nabi. Lho jelas Nabi Yunus disalahno kan. Qadzan ala naqdiru ali akhir Allah nyatane juga kena nyalan. Fal taqamal khut wa wa mulim. Mulim ku disalahno. Malane Nabi Muhammad ya Mbak dikandani Allah wala takun kasohibil khut. Kowe aja geman niru nun. Mulane Nabi ku nganti nangis. Ora oleh niru tapi kok diceritakno Nabi Akhirnya Nabi wong kafir nyekso koyo ngono Nabi niku kamu hijrah. Aku ra diutus. Minggat ya Rasul ora oleh. Oleh. Tapi ngongkon ajab ya ora oleh wong kaum Nabi Yunus akhirnya apik. Gak saatnya beda di Nabi. Itu saatnya tenan. Bang. Tapi malah nak ngaji eling-eling dari sampai dikenang pengiran falau la kana qaryatun amanat fanaha imanuha illa qaumai. Jadi artinya ayat ora ono satu perkampungan sing lawan Nabi sing akhire apik koyo kaum Nabi Yunus. Liyane akhire elek kabeh. Ya kaya Nabi Lot kan karuan kan. Nabi Lot itu jagongan mbek malaikat Jibril dikandani. Engko iku apa ono adab. Iku diumumno mulai malaikat Jibril mampir Nabi Ibrahim. Kasih beliau bedai. Yang orang ngalim seneng bedai, ya niru Nabi Ibrahim. Malaikat, siapa apa? Penyiksa kaum Sodom kaum Nabi Lut. Dari Nabi Ibrahim, umpama geleng-geleng, anak wong soleh sampean sing rumah. Umpama ana wong 1000.
Sing soleh separuh kok diazab. Lah dari situ tidak. Itu tidak sunnatullah, itu tidak sunnahnya Allah. Dikurangi meneh. Nak 250, pokoknya mulai 50% sampai 30% sampai selawe medun terakhir kata umpama sak kampung fasik kabeh. Muk sitok-tok sing soleh. Apa ana azab? Lah, asal iki ono soleh sitok. Soleh tenan lho ya sing ra duwe toma, ra duwe macam-macam. Kan soleh iku toma kan rusak soleh masuk dino ora gelem, nyalon gak gelem. Korupsi ya ora ana kesempatan. Toma kesempatan. Lho iya to. Ora kroso dianggap biasa. Padahal ayat jelas wala tatamannau ma fadala wa malah jogeman angen-angen nikmat sing dikekno wong iki. Tapi toma iku paling dan kula alhamdulillah ana tetangga melek iku ora ndo ngilangi toma. Nek kula ramak bener-bener dolan. Tangga melek wis dolan rek. Jangan daplek, jadi perata. Ngaji dipaksa, enggak murid elek. Ya wis rame-rame ini Islam, rame-rame ini apa? Islam. Betul. Akhirnya Nabi Ibrahim terakhir tak. Senajan to sito dari Jibril yo, senajan to ono sito, iku ora oleh diayat. Oh? Akhirnya Nabi Ibrahim ngetokno kepentingan. Pertama ngendikane sinonim, gak jelas. Apa gak jelas? Gawe tamsil, wis kasih Quran gawe napa tamsil. Akhirnya baru terus mulai terang. Qala inna fiha. Ana ngono gak iso kaum Sodom mbok rusak. Iku ono kancaku, iku sinten? Loh. Jibril gentan tersinggung. Aku iku malaikat terus ngerti prosedur penyelamatan. Lu tak evakuasi sih. Jadi Nabi dari sapa malaikat iso mikir. Jibril udah tersinggung ketika ditakoki qala inna fiha luta. Nanti siapa kalau nahnu alam man fiha aku luwe ro di bangku. Engko lu tak evakuasi jare. Dari sapa malaikat gak tersinggung. Darane ora terima. Malaikat Jibril darane gak terima. Lah tapi Nabi Ibrahim ya bener ketok raufan. Ketok simpel. Engko nang kutut kena bisa. Kayak aku lah misalnya guru kabar. Monton kena ada. Waduh ora apa. Jebule siapa? Ya aku bisa. Lah ana model 25, lah iku bisa. Malah gara-gara iku. Lha kan sampean ngaji Quran ora plangpong mulai mikir. Jadi pertanyaan iku mulai 1000 banding 50% terus nanti terakhir sitok. Bareng pas sitok Jibril jawab ora bakat. Ora bakat. Mulane ngendikane kuwabe ulama, nek ana wong saleh sitok sak kampung wajib takbir. Piye wae Allah ra ngetokno azab iku apa mau nganggo alasan wong sitok iku. Paham ya? Iya mau biasanya soalnya zaman akhir ninggal zina, maling korupsi cek kami ninggal tuh paling. Ya tomak ra kudu duwe, tomak ditulung wong, tomak diperhatekno, tomak dikasih sayangi wong kan gak iso. Sayang cucu, pengen dimanja macam itu ya tomak. Biasa aja. Bayangno mulai bojo cek urip kowe ngono sampeyan dibuka pintu udah disambut delok. Urip ya. Ya wah. Terus sampeyan disambut macam. Ya nanti kan Abu Bakar, aku juga siatin Nabi juga manjat tulung. Nanti Abu Bakar pernah kecil-kecil ceplok, ini bisa pendet bulan itu tenang, kali itu hampir mau jadi tulung. Kalau mau jadi mau dian, rasa macam-macam. Jadi kadang-kadang bendiru, macam-macam. Ngomong apa? Tapi ya kepen apa? Di pamat cara nih ngalim. Tapi yo ora sing ya masalah hati sebagian jen gak paham. Kok mau wong alim ngono kabeh dunya yo. Iki koyo kowe kabeh luwe rusak. Agarwan wala tatamanno. Wa di kado komala. Wis akhirnya Nabi Ibrahim sulqa la inna fiha. Nabi Jibril sak kontingen ini kan Jibril gak sendirian. Jibril komandan. Mane kalu Jibril sak kroni ini sak bala-bala ini. Staff. Nahnu a'lamu biman. Karena dia jauh namanya jauh lagi tak evakuasi sih, apa? Tak evakuasi. Itu sing lucu Nabil itu yo ono saking. Jibril apa dia kali tapi ra kena. Bareng ketemu Nabil Jibril jadi itu. Dia masih aja kan. Jadi bukti kita Quran modern kan kalau adab itu butuh bukti. Kesalahan butuh bukti. Mulane Quran nak ono bojo salah.
wasbir oleh disik illa ayatina bi fahsyatin mubayyinah. Bayyinah itu jelas, itu ono bukti. Itu tradisinya pangeran. Tapi masih berita gue masyhur itu ono nopo. Ini ono bayyinah. Kalau lagi kuitansi atau transferan macam-macam nopo bayyinah. Itu tenang. Jibril tak setape itu macak dadi lanang ganteng. Bareng dadi lanang ganteng terus masyhur. Para waduhu antrisi. Akhirnya kaumnya ketok aslinya mereka bermental homoseks. Wah akhirnya nyalah Nabi Lut mergo duwe tamu ganteng-ganteng kok gak diserahno go pesta seksnya mereka. Jadi kan saiki wis muayanatan. Kenapa muayanatan? Wis nyata nak kelakuan fusuke yo ngene. Paham ya? Akhirnya masyhur. Akhirnya Nabi Lut sampai memberi penjelasan haula ibanati inna azharu lakum fattaqullaha wa la tusilu ya alaikum rasulullah sing ngomong fasik ku oleh ning video ngomong fasik ku apa oleh melane jare Nabi Lut lha iya kowe kok cek nemen kawin wong wedok ra yo wong wedok sing layak mbok kawin pirang kok kepengin kaki wong lah mbok yo mempermalukan saya di depan tamu-tamu saya. Ali samikum rasulullah. Masa di antara kalian rawon sing berpendidikan, kau itu pinter. Masa rawon sing duwe nalar. Artinya mereka dipuji pinter. Harusnya kamu itu pinter, tidak punya mental begitu. Ya terus kanjeng Nabi sing nangis pas Nabi itu kalau lalu anak dikum kuatan, awi ila rukmin sadari. Sayang ya aku dhewe di kampung ini. Nabi Muhammad nangis nangis. Nabi Muhammad nangis berdoa. Aku kaum Quraisy seneng aku larawan. Kau Nabi bin Ansar di Quraisy, sangko nasab Quraisy terjadi. Kaum itu mata ini aku sedang. Koyo apa wong Quraisy oleh rasa seneng jenenge Muhammad. Tapi apa mata ini rawan? Kau dilindungi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bapak dilindungi Abu Thalib. Jadi wong Quraisy itu ono apike tenan. Bengale koyo ngono apa mata ini kok pamit. Ono kok mata ini pamit nek rawang nopo. Abu Thalib kita. Nek pun anak kandhani ora usah ngelek-ngelek pangeranku. Ayo rapi tak rapi no. Lanjut jadi ketua tak ketua no langsung. Sebenarnya udah ngelak-ngelak mau pengira. Jadi Nabi Muhammad tuh nangis nasib puluh ya apa? Nabi itu tuh orang alami ngono. Jadi lau anali bikum kuatan au awi ila rukni sadid. Malahnya Dawi Ibn Abbas ruknun sadid guna al asobiyah. Itu zawul koroba. Malahnya rukni sadid itu sistem keluar. Biasanya itu uang untuk kasut. Neng dinggon kiai itu mesti ditopang ruknin sadid. Koyok nasibnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya Kiai Sarang, Kiai Mirbo, termasuk pengaruhan dia. Rata-rata wis baik. Mereka pentingnya baik. Nak ono salah paham, kesiapan masyarakat Husnudon lebih tinggi. Jadi nak Kiai pendatang itu radu rukunin, wis salah tenan. Wong Husnudon serapati yo, hilang tenan. Tadi Nabi buatan sampai wong kafir sing keluargane dia, mbak ora iso nanggung dami. Nak Muhammad buat patah ini terus ini nak Bani Hasyim nuntut itu piye? Sampai orang bengal-bengal kok Khalid bin Walid itu rawan. Saking kuatnya korobatu Rasul. Paham ya? Mana masyhur cerita Darun Nadwa. Akhirnya ono ide kontroversi. Wes ngene wong sak Mekah itu jupuk pirang atus kabilah itu. Terus setiap kabilah ngirimno sak pemuda sitok diajak. Kok terus mateni Muhammad ben kakuati Bani Hasyim nuntut toko itu. Tapi intinya kan kesulitan tapi mateni jenenge Muhammad ini. Mergo Nabi duwe keluarga sing kuat. Senajan untuk keluargane yo ora iman pas. Yo mergo iku mau. Ya kamane kaya zaman Quraisy yo ono tega larane ra tega apa patine. Dadi Abu Lahab seneng nyek Muhammad misal Abu Jahal. Tapi nek orang mati Muhammad patene ya Abu Jahal lucu to. Ya kayak dulure kiai itu daerah ini. Kalau sholat ya gelem, tapi nak kiai ini daerah ora trimo dulure. Ya apik ya ben pengen anti adat ngono. Iku ya ana sejarah. Dadi Abu Jahal mangkele kaya apa Nabi Muhammad. Tapi nek wong liya mateni. Kok ora gak terima. Lah iku Nabi Lut gak duwe ngono. Mulane beliau ngeluh lau iku umpama lau annali bikum kuwatan au ali ila rukin. Nabi Lut nangis. Rahimahu luton. Saat itu. Nabi liane gak ono kaya Nabi. Namun Nabi Lut termasuk Nabi Syuaib. Dia pedagang kaya saudara. Keluargane besar. Kaum merah tapi rawan. Mereka kok walau la rohtuka la rojamna. Engko mau gak ngregani keluarga nem wis tak.
Nah, Mas Habib ini nakal jadi dia. Kalau wong rada cocok eling apa? Paling enak. Yang paling buai. Mana dia kok sing turunan-turunan ono enak. Nek ora syukur itu hitung pencet gitu. Karena ini gue sunah pangeran hanya Nabi Lut yang enggak punya sunah. Aneh sah. Bisa akhir teman. Dan itu ngeten. Masalah nasab itu cara kula gitu. Saya itu ya rapati percaya nasab. Tapi gini, piye wae reputasi ngamale bae luwih. Kalau kira ngedani bujune ngregani reputasi ngamale. Misalnya zaman wong iso medhit, wong makono tanah gumicit kan gak kan. Saiki tau ngomong romo. Zaman kuno iso ngomong medhit. Kalau karuan makanan paling ra enak wis 13. Sampai zaman itu mbah-mbah kiai wis wakokan. Ketika wong cek iso medhit. Kita usah ngomong. Tapi wong agane Nabi ngoten. Yang makofno tanah di Ka'bah, di Masjid Haram, itu pun Abdul Muthalib. Sing kangelan manitiani bangun apa kak? Ane, misalnya Syaibatul Hamdi Kumitas Kisolubi, bahwa awaluman ahda ila rihabil haramiyah. Di babai Nabi awaluman ahda ila rihabil haramiyah. Pertama wong sing tradisekno nape haji, itu nyembelih unta nyembelih sapi sing gede-gede. Wong sing tradisekno lomo demi baitu wong. Lha wong kok ora hormat mek suku Quraisy piye? Ketika wong untuk medhit mereka wis duwe tradisi wa awaluman ahda. Budena ila rihabil haram. Sementara kiai-kiai ya ora ngenyek yo, kadang kiai anyaran mbah-mbah iki cek Pak ketuane medhit. Jadi sajane ora masalah ra nasab, tapi nek ketika wong ra nasab menyoal sing nasab mbok yo ngeling-eling adu reputasi. Tapi wong sing nasab lah yo ora iso bangga. Ya wae nek aku min gawe napa? Karena iso yo anak dia yo alim sama. Sing seneng yo aman. Sing al nasab ya dinasab, yo al alim ya alim. Padha enake lah. Wis sing alim ku nyenengno wong akeh asline. Karena gak mati repot. Mboten iki cerita mawon. Akhirnya Nabi Lut disakeni Nabi. Tenang. Ketika Fakhisah wis mubayyina. Akhirnya Jibril gawe sikap memutuskan azab. Barang itu azab Nabi Lut. Waduh kok ada seorang ono tempo. Jak jago. Contoh lagi. Akhirnya saya titip. Kau nak met. Pak Asri di ahli jadi titip ini nalai. Kau nak met. Terima kasih kata. Inna mo ida musuh. Ali ida musuh. Musuh lagi masuk subuh. Ini supaya agak. Kenapa Melayu? Padahal cara jagungannya nganti subuh rasa terbiasa. Berkolut tidak ada kolut. Iku nabi, tapi orang nabi koyo kecuali sayang kau. Kabeh nabi karepe ngindari nabi asal. Kabeh nabi karepe gitu, tapi orang sing kasih kecuali nabi Yunus. Ya mau mulai dikenal pengiran fanafaha iman illa koma Yunus. Jadi orang umat nabi sing lawan nabi sing akhiri selamat koyo kaume. Lama amanu kasabna anhum ada al-isri. Jadi ketika iman ada benar-benar dibuat. Nah terus no cerita gue lucu dong. Mulanya kita tawasul dengan Nabi Yunus gak apa-apa. Jadi nak ono kasus ben kode-kode apik kan. Ya Allah kalau tawasul dengan Nabi Yunus dalam hal sama-sama bermasalah tapi akhirnya sama-sama nopo. Walhasil terus akhirnya Nabi Yunus kan bintang. Saya tak terus aja tanah bintang. Dan itu pengiran ya saya salah ya saya bener. Salah itu ya minggat tanpa diutus. Wong Nabi kok minggat tanpa. Tapi barang dua diri dan gak disalah. Kalau la annahu kana minal musabbihin lala bisa fi fadlihi ila yaumil qiyamah. Ini jero iwak maca tasbih. Wis masyhur lafaz tasbih gini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Akhirnya pengiran gak nanti kalau suwon jinan sengkeh yang mau tasbih umpama kowe salah, wis disepuro. Mergo Nabi Yunus salah yang ngoten cara hukum kenabian disepuro mergo perhitungane pangeran namung minal musabbihin. Niku masyhur. Sing lucu malaikat, bola-bali malaikat ora pangeran. Jadi sane yo lamat-lamat. Ya iki ora ngenyak malaikat, piye wae dibanding pangeran ora dibanding kowe. Malaikat iki sane tetep lamat-lamat wong dekne ora pengen. Akal sebenarnya. Ya Rabbi, ada sautun na'rifu. Suara niki kok mboten asing. Kadose suara tasbih iki mboten asing. Tapi badhe kula catet kok mboten jelas. Sampai tak catet dari ngamal apik ora jelas. Tapi kula nu kenal, suara niku kenal.
Ternyata itu kenapa malaikat itu bilang dikenal? Karena itu tasbih Nabi Yunus itu masyhur, tasbih populer ning alam aras populer tasbih Nabi sinten Yunus. Dan zaman dulu ya normal. Makanya istighosaan normal. Tapi kali ini kan wis ning jero segara, cek ning jerone iwak. Cek jero wetenge iwak. Iwake gede bisa. Akhirnya pengiran terang. Ya mulane malaikat itu tetap rasa canggih pengiran. Kowe ra roh iku sapa? Mboten ngertos, tapi kula kenal soalnya. Iku suarane Yunus, kawulaku, kekasih. Tapi kok lamat-lamat Gusti, saya gedene ora ning gone daratan. Bener suara sapa malaikat? Maturku malaikat catatku ya lamat-lamat, wong amalan apik ya lamat-lamat. Sedekah ya sithik, jenenge lamat-lamat. Salat khusuk sujud ya ora diatacepno tenan mergo lamat-lamat. Musa malaikat. Lamat-lamat tuh malah. Pangeran ono gak apa-apa wis sekolah terus. Tak malaikat tak malah ditulis apa? Lamat-lamat. Lha mboten guyon. Akhirnya awan ra. Iku kawul aku Yunus. Lha Gusti kok suarane mboten jelas. Mergo dekne ku tak hukum ning gone jerone segara, jek ning jerone. Tut di dulu matin salah. Jadi petenge telu. Peteng weteng, peteng bengi, peteng jero. Entek ngamek lah. Gusti, dengan reputasi tasbihnya dia selama ini sebelum dihukum pangeran, dia tidak pantas dengan siksa dari pangeran. Aku serok, rencana aku ya rata. Iwai tak kandani, tak pengen nguntal jadi. Akhirnya pangeran tiga bonus, juga kena masjid. Ini juru iwai udah di nomor masjid. Akhirnya Nabi Yunus keras. Ya Rob, tidak ada kekasih jenengan sing mbok gak nomor masjid satu. Masjid kok di jero apa? Jadi kerasan. Mergo barokah maca napa? Kalau la annahu kana minal musabbihin lala kita fi batnihi ila yaumil qiyamah. Akhirnya walhasil suatu saat dia pangeran Swaya yang hukum dianggap selesai dilepeh mbek iwak. Barang dilepeh yang pun selesai. Lalu ini ketika dilepeh ini kasus meneh. Nabi Yunus rawani mulai. Mergo kepengen roh puing-puing jebule wong sehat walafiat. Iku keliru meneh, dia keliru meneh. Dadi kiai salah juga ya oleh wong kadang salah apa? Juga. Golek puing-puing ra ono, golek disadap ra. Kok malah bare rawani mulai. Rawani mulai, mergo krungu kabar kaum kono saiki gemah rifalah napa Cina. Tugas. Lah ning kaum pungkono iku ana sanksi. Wong sing terbukti bodho dihukum mati. Dadi nek aku mulai mesti dihukum mati. Kok umumno ana azab kuwi ora ono apa. Kuwi kok minggat nek ya. Minggat dari kedua lho. Akhirnya terus diceritani kalian tiang-tiang informasi bahwa ketika jenengan minggat niku mereka do tobat mati-mati. Pula itu sebenarnya wangi kan orang meminta beliau pun. Jadi mereka menangi iman bersama Nabi Sinten wa mata'nahu ya itu binasil Quran. Jadi kaum Nabi Yunus itu mati betul nopo iman lan diparingi roh Cina disebut mata itu diparingi seneng. Jadi wis tobaté akhir senenge selawase nganti mati. Seneng nganti mati ya berarti seneng selawase atau berarti husnul khotimah. Karena kalau di Nabi kesem-sem kepengen nasib umat mata-mata salah paham lu kados sinten Nabi. Mari kena keliru biasa ya minggat ya minggat. Bang wae nyai wae pensiun ben mulang meneh kok mutung lah kangen kumpul wong golek wong meneh mutung. Sementing yakin nak rahmat Allah taala iku bisa menjangkau saat kue mutung lan saat kue apian, Pak. Kue ora usah ngilani rahmate. Nggih bukti paling gampang Nabi. Eling-eling ayat. Kalau lakana apa? Qaryatun amanat kana faha imanuha illa qaumayu. Ulam amanu kasyafna anhum adzabal khizyil hayat. Ya wa mata'ana napa. Iku eling-eling. Dadi boten apa. Salah sithik-sithik ora apa. Penting niku wae. Sampeyan jangan punya tradisi menyimpulkan rahmate pangeran. Akhire kowe dibodohno pangeran iku mau kok ngomong, "Dene ra nyekel dhuwit ya ora iso." Dia pangeran paling kira. Karena itu teori yang Anda yakini. Ya anak indagoni up. Kowe dikiyaki. Jenenge bojomu itu golek dhuwit ngamuk.
Akhirnya bojo ngamuk terus. Sekarang keyakinan lah nek ora pakai duit ngamuk. Akhirnya pangeran nyembadani. Ajane kira usah keyakinan ngono. Gak ora mesti. Bojoku unik kok ora dibelan apa-apa. Tujuan malaikat. Akhirnya pangeran ge pertunjukan bojo kelainan ra. Sing lanang ra di penghasilan lagu ya. Ke Melandi. Tapi jelas kalau bener gue yang karwan anak interdoni abdi. Aku terserah carane nyongko. Pak men terus nawalakot kuntum taman nawnal mauta min qabli anal. Kowe iku munamuni iman tapi ra siap mati. Iki semaling berat. Kowe menamuni seneng Quran, Quran nyafaati. Wis saiki ke mati. Terus yakin bisa mati Quran wani to. Saiki dari Quran nak besok fakod ro'ait. Saiki kowe serah kematian. Rumah-rumahane perang. Ternyata kayak gak dinyali, gak di napa? Iya. Gak dinyali iku. Ketika Ibnu Abbas ulama-ulama ayat itu termasuk berat karena yang dikritik murni wong soleh. Biasanya ayat Quran itu yang dikritik wong dolim. Tapi ayat ini yang dikritik kan orang apa? Soleh. Ya, yang dikritik yang apa? Soleh. Kowe kok nyangka ahli swarga, kowe orang di jihad, orang duwe sabar. Mati ora pati wae. Mun-muni kepen mati syahid tapi bareng roh sebab kematian rupane perang, ora pati napa? Wah. Itu paling repot ya. Ketika ini Abbas ini termasuk ayat sing zamane rondo intimidasi wong alim mergo ngomong soleh, mergo ini sing dikritik yang napa soleh. Suama Muhammadun illa rasul. Ketika ini Sayyid Muhammad dan kitab berkali-kali diulang. Iman tentang Nabi itu hanya dua. Kowe nak murni Muhammad gua anggap manusia biasa. Cara berpikir gitu mirip wong kafir. Wong kafir darani para nabi mesti mahadza illa basyarum. Yaqulu mimma taquluna minhu wa yashrabu mimma. Jadi kena iman nabi rasul koyo manusia biasa. Jadi kayak wong kafir karena tidak menganggap para nabi beda istimewa. Ini mesti inhada ila basyarum. Apel antum ila basyarum mustawir redaksinya diulang-ulang bagi sesuai konteks nawa. Ayat yang mahada illa terus beda. Tapi nak kowe iman nabi terus duwe kelebihan berlebihan koyo kasusnya umat nabi. Itu akhirnya di Tuhan. Mulane kena ono bedane ahli sunnah mbek wahabi. Kuwi ora usah kaget teman-teman. Memang dua sisi ini memang sama-sama riskan. Dia nak gak dipandu wong alim sama-sama riskan. Kowe terlalu nganggep nabi wong biasa. Itu kayak wong kafir. Jelas-jelas wong kafir muni illa basyarum musyrik. Kadang misalnya, kadang misalnya. Tapi nak kowe terlalu berlebihan nganti nabi misalnya mbok statuskan kayak Tuhan, kok yo repot. Kowe koyo umat Nabi sinten. Wahabi berlebihan dalam menjaga kemungkinan kedua. Jika sidik-sidik nak muni tawasul be Nabi di masalah, paham ya? Paham ya? Tapi tiang sekuler, tiang orientalis, sing Islam lah, nganggep Nabi itu nyerempet yang pertama. Ono unsur nganggep Nabi itu terlalu biasa, sehingga biasa dene roh hadis sahih. Ya itu kan sesuai zaman Nabi, kita kan bisa berpikir sendiri, akhirnya kan kenyerempetan kan? Paham ya? Ya itu paling kayak Nabi kenabian itu sing terlalu khusus untuk berlebihan, sing terlalu rasional kok sidik-sidik. Dawe Nabi cek dikritisi, paham? Dawe Nabi cek apa? Dikritisi. Itu paling repot. Jika kita butuh hati-hati ketika ngartekno wa Muhammadun illa rasul. Mulane kados Sayyid Muhammad piyambak nak muji Burdah entek ngamet. Karena Burdah dianggap satu sajak, satu nazuman yang memuji Rasulullah tanpa meninggalkan khas bagi orang alim, ya khas bagi orang alim. Ini yang masyhur ya ngendikan dak mat da'at nasoro. Jadi dia bicara dak mat da'at nasoro. Dak ninggalo sira, campakkan. Cara Anda muji Muhammad, cara Anda muji Rasulullah, cara Anda muji Habibullah. Dak mat da'at nasoro. Tinggalkan tradisi Nasrani fi nabi. Jadi pertama kok ida ibu tahu kue tanah sing aran ngalim dak madda sunnator apa? Dak madda sunnator. Dak ninggalo sira maing perkara idaat kang dakwa, kang ngaku-ngaku ing mas apa nasara fi nabi.
Sementing campakkan, hilangkan pemikiran nak Muhammad itu nak anak pangeran atau pangeran. Pokoknya tradisi Nasrani hilangkan. Apa? Tradisi Nasrani? Nah, sausé tradisi Nasrani bener-bener hilang. Wah bimasi kamat khamsihi wa tahini. Saiki sausé iku kowe ngelam Nabi sundul langit rapo. Tapi hilangkan tradisi napa? Nah. Wah, mana Syekh Muhammad muji Burdan ya. Sampai jadi tradisi kan. Mana kiai Jawa aku kiai ngalih. Derenge wonten Syekh Muhammad, derenge wonten ulama-ulama le wong Jawa wis Burdan. Ya macam-macam tapi ana sing krana paham kados kula. Ana sing krana kabul kajate. Tapi intine iku pancen Burdan luar biasa. Nah, tentukan kabul hajate ya Rabbi fil Mustafa balim makom. Ya mesti. Nak kula wong alim seneng sing wau gak maddaat. Napa gak maddaat. Jadi gak maddaat nasara binabi. Wahkum bimasi tamat hanfihi makan. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu ibad dunatikun. Gak apa-apa, wis akeh ngelam Rasulullah itu langit gak apa-apa. Sing penting milangno tradisi napa nas. Sing penting gak maddaatun nasara fi nabihi wahkum bimasi. Oh nggih. Wahkum bimasi ta madhan fihi wahkum. Iku hebate sing aran terus. Ora ana nazuman sing madheh campur ketok kualitas alim iki namung beda. Terus dadi legenda. Dados napa? Legenda. Legenda. Pinten mawon Pak. Ini banyak luar misalnya beliau nyifati Nabi dimulai zolam sunnah taman ahjad zolam ila anis sakat pada mau tuhumi warami wasad dan min syarufir ahjahu watwa tak jarak dikashan mutrofal ada. Dan ngelam Nabi yang ketok Nabi. Kalau berkali-kali yang Nabi. Ya tapi wow macam-macam mau disebutkan. Tapi rasa protes macam-macam. Ya tapi macam-macamnya mau itu aja apik di bang Teramon. Tapi nak kulo kan malah berjaga-jaga ragu. Ya tapi jangan ilmu ra kena nasib ilmu jangan elek kan. Jadi bener tapi reso dimasalno. Dadi lara. Nak ditoma, tapi nak ra ditoma nggih gak apa-apa, enak wae. Nak ngelem Nabi ngene, kok iso ngelem Nabi kok berbeda. Soale kan Nabi ku kelaparan, jelas kelaparan. Nganti wetenge diganjel waktu. Wak wong kelaparan. Lah umume wong ilang akale nak pas kelaparan. Pas beliau kelaparan ditawani gunung siap dadi emas untuk Rasulullah. Lho kowe ku nak ora tomak kan mergo wis wareg. Duwe akeh ora tomak. Wis ra di dhuwit bojomu ngamuk, awak lara ditawani. Iwak cara tomak ya sah darurat. Lha iku Nabi pas kelaparan, pas apa ditawani mak gunung dadi emas. Iku tetep ra gelem, makanya Burdan nak ngelem wa aqtadat zuhdahu fiha darurat. Yang memperkuat zuhud Nabi justru pas ra gelem, pas butuh-butuh. Pas marat-marat. Lu pas melarat kok pas gak gelem. Lho nek pas sugih ra gelem kan wajar pas melarat. Mulane Burdan ngelem wa aqtadat zuhdahu fiha darurat. Innad darurata la ta'du alal isam. Mergo darurat ora iso kanggo alasan tiang-tiang sing maksum. Nek sing rapati maksum ngger darurat ya oleh. Buandro ta muni oleh. Tapi bukan. Iku Burdan. Jadi carane ngelem luar biasa. Wa aqtadat zuhdahu fiha darurat. Terus ngelem terakhir ngene. Terus akhirnya ngenyek Gunung Uhud. Burdan malah saiki gendena sing ngritik Gunung Uhud. Wa kifatatu ilad dunya daruratuman laula hulam takhruji dunya minal ada. Gunung Uhud ku GR lha apa dekne tawa-tawa ape dadi emas kanggo Nabi. Lho dari awal sak donya digawe kanggo Nabi kok malah dekne tawa-tawa. Makanya dari awal ora usah artinya umpama Uhud dadi emas ora usah GR dekne berjasa wong sak donya sak isine digawe kanggo kan yo aneh nek donya digawe kanggo Nabi saiki Nabi butuh donya. Pancen dari awal donya sing butuh Nabi. Jadi pancen donya memang didesain kon ngitmai. Lah yo aneh kon Nabi kon butuh donya. Wong lan dengan buta. Napa wake fatat ilat dunya. Daruratu man sing laula hulam takhruji dunya minal adab. Umpama ora ana Nabi donya tetap ada. Tetap ora ono. Ya. Masyhur laula kama khalaqul afwan. Umpama ana kowe mata ora gawe
Orang ngono ukut GR kepengen. Dari Burda ku ora usah GR. Momo yo tenan wis aduh nek panjen. Nane ulama ora disenengi bumi, karena nak ngomong tok dinti. Pengen terus. Wah, akhirnya ulama ngalim lah kabeh sak dunya kagum. Barang kagum santri kon do moco. Lah saiki karek macane, Pak. Saiki karek napa? Iya, karek. Tapi mulai bulan-bulan ini ya Rob Bibil. Mau ngelem merah tenanan tapi tawasule. Tapi ya ora apa-apa lumayan betul. Tapi pancen kula kagum tenan. Saya ngakui tenan. Jarang kan itu tadi. Enggak ada lah. Mangsaku nazuman itu seperti sekali bersaid Muhammad, sekali berulama teng Timur Tengah itu ngakon itu. Enggak sekedar dibaca, dinukil untuk makalah-makalah beliau itu. Artinya enggak sekedar dibaca. Ya tadi misalnya etika muji Rasulullah, mesti yang paling utama kalau muji Rasulullah itu seperti yang dikatakan Burda. Karena muji Rasulullah itu kan sensitif tadi. Kalau Anda terlalu mendudukkan Rasulullah berlebihan, itu takut menguluhiyahkan. Lah Wahabi berlebihan dalam ketakutan ini kan, sehingga tidak-tidak anggar Muhammad dan Nabi berlebihan dia kenapa? Sirik. Kan Pak, oke. Ahli sunnah kalau terlalu biasa, enggak kayak orang kafir kan? Mulane dari Muhammad kowe terlalu biasa nganggep nabi itu bahaya hati wong kafir. Tiap ono nabi dikatakan mahada ila basarum itu. Mantu min antum ila basarum disunah bolak-balik diulang-ulang. Wabe artinya Quran mengulang kan ngene ditenane gampang kan. Di surat Yasin zaman dhisik ya komentari wis ngono. Zaman Nabi Syuaib ya ngono. Sampai zaman Nabi sinten mawon nggih. Ya sampai mau akhirnya ya mesti komentari. Ya berarti kayak misalnya nganggep nabi bener-bener biasa kan koyo wong kafir. Tapi nak uluhiyah kaya wong nas. Iku ali ngedotan ini apa? Dak mat da'atun. Jadi dak ninggalno sira ma ing perkara idaat kang dakwa, kang mengklaim, kang darani hu sapa anasara binabi. Nah sakwise itu sampean campakkan gak apa-apa wakum bima mat tanfihi wa gak apa-apa. Mat wa. Kowe iso ngelem nabi kados ngoten. Wakai fatat uilat dunia daruratu man laula ulam tahrujid dunia minal ada Muhammad bin Sayyid al-Qawanini wasaqola ini wal fariqa ini min urfin wabin Nabi gak ngelem ya paling ngelem Nabi itu paling Sayyidul Awalin wal Akhirin semacam-macam Burda gak ngelem Sayyidul Qawanini kok nang paling apik cara manusa kok Burda gak ngelem tak ngelem yo suwe kaone ya lalu umpama dunya alam zahir mbek alam gaib yo loro-lorone. Umpama donya iku manusa becik yo loro-lorone. Pokoke dene muni Sayyidul Qawanil wonten ngamen. Wis mau keliru pokoke. Nek tak gawe. Misale ki Abdul Basar kan isih ana sing takok. Nak becik. Orang jin di ketua dhewe. Sama iya kan. Ya kaonen kan wis loro-lorone. Misale petakoki kaonen iso zahir mbek batin. Kok nang ketua ning ilmu zahir tok. Berarti gak ketua ning ilmu yo kaon, saya kaunan itu semua ya ilmu alam mulki, ya alam basyariah, ya alam malaikat. Mane Nabi diyakini yo luwih afdal timbang malaikat, masuk timbang Jibril. Mane akidah di sunnah iki. Ini mana kalau begini pas teng raudhah ini kula kenang tenan, kula ngalami sesuatu sing teknis sing luar biasa gara-gara nazuman niku. Nazumane Sayyid Abdul Rahim Ali Rafi wa annahu khatamul anbiya khairul khalaiqi bil amtira. Di kulon kuatir kepleset kados aja maksa. Di kulon itu kabeh ulama nggih nate kuatir kepleset kados sinten Imam sinten Jamaah Syari. Jamaah Syari itu nate kepleset. Mergi darani Jibril Abdul bin Muhammad. Jibril Abdul bin Muhammad masyaallah. Mergi niku mulane Burda memperjelas Sayyidul Qauna. Umpama Qauna niku zahir batin ya Qauna. Paham nggih? Takolan niku manusa be jin. Nanti Qauna kan macam-macam, bisa zahir batin. Iso alam mungkin apa wal Jamaah Syari akhirnya dilengno pangeran di rumah dia mati palis gara-gara tiba dan jadi dia berarti pendapat nulis tafsir nih banyak ulama sing anti sinten Jamaah Syari akhirnya ulama sepakat Jamaah Syari rojaan wakilan ndak rojaan tapi dia mencabut ini gua nah delok reputasi Jibril untuk Muhammad itu kan terus terus ulama mati-matian oleh ngedikan Sayyidul Qauna ini wa khairul khalaiq
Iku mau kowe muni khairun nas jadi resiko kok nang dibanding malaikat kalah. Kowe balen iki. Dadi nek muni khairun nas jadi resiko napa nek dibanding malaikat nang kok. Ana sing paling aman yo muni khairul khalaik. Napa? Khola. Jadi polane kula niku syukur tenan ini haji. Nanti kula nanti kenangan ibadah haji. Saking kakean sinau. Tapi insyaallah haji plus sah. Syarat rukun tetap lakon. Wes sah. Tapi cara takoki kenangane ra duwe. Umroh misale waktu soan ngamu kajar aswad ngono wis nanti kenangan wis. Sangger muter Ka'bah, eling-eling Rasulullah, eling Jibril. Mergo zaman cari cara berpikir yo lucu. Ya pancen ini ulama. Ya kadang metu ana. Jibril itu kan disifati pangeran. Luar biasa. Innahu laqaulu rasulin karim bi quwwatin indazil arsy makati muta'in sama. Jadi Jibril disifati pangeran tuh koyo ngono. Nah, berhubung sifate Jibril wis muta'in sama. Muta'in sing den tunduki sama ing alam langit. Jadi wae sifat Jibril kondang, nanti ning langit wis ditunduki. Paham? Berarti nak ndelok sifate Jibril ngono wis kondang timbang Nabi Muhammad. Ke Muhammad ora ana berita ditunduki ning alam lain. Dari ulama sing keting zaman. Ya zaman cari cek goblok. Lah yo Jibril sing kondangi ngono trimo diutus ning Muhammad. Mikir ora khatam ya. Mestinya cara berpikirnya ya Jibril disifati kondangi ngono trimo didadekno utus. Lah iya utusane wae kondangi ngono. Kok majikane dagep gak? Iku zaman cari oleh kualik oleh kepleset kok nganti. Itu patong agak keren sih Bang Jinten. Ya masyarakat itu masih. Jadi makanya kena mikir anu tuh tak top pemikir teman keliru. Ini mau kowe kesuwen. Goblok ya kesuwen, subjektif ya napa kesuwen. Memang goblok kesuwen misalnya ngono iku. Jenenge wong wedok nek ora takek dhuwit ya ngamuk. Lah Allah duwe sunah anak intadzoni abdi ya akhire dikabulno. Paham napa? Terus belum ngerti dhuwit ngamuk ter. Alhamdulillah. Ora sajane iki kali-kali to nyifati. Iku ku apik. Ora dicuwik lah Bu ya. Tapi kelainan ora. Pokoke ora masalah, sing penting kan ono alternatif ora kok. Jadi eleng-eleng ya. Jadi Damasari cara berpikir itu gak khatam. Ketika nyifati Jibril bener tapi dia nyimpolo keliru. Lalu ulama-ulama ngendikan nyifati Nabi khairul khalaik. Ya sebenarnya karena Nabi jenis manusia harusnya cukup khairun nas. Tapi karena tadi kan ada resiko kalau khairun nas itu tidak mencakup nopo malaikat. Akhirnya ulama-ulama mengganti redaksi khairul khalaik. Dari sebutnya Sayyidul Kaunain Wattaqalain. Wah, kurang akeh wal fariqan pokoke sak uling-ulingine pokoke dene sampe tapi dipuji betul memang sudah luar biasa. Mulai kula nak maca sering nangis ya, tapi piyambak. Ini gara-gara ilmu ra iso dimasal. Sing di masalah sing niku berarti akromal khalqi ne. Nah, ya akromal khalqi maliman alu bihi siwaka indah kan ya sama kan. Wong sing iktimat ning Rasulullah artinya iktimat beda wena. Misale mangkola la ilaha illallah dakhala ora kok iktimat bahwa Nabi di kekuatan uluhiyah. Tapi wong kadung salah paham iku mah. Jadi dikira muni akromal khalqi memposisikan Nabi kaya apa iku bento. Lah orang ngawur piye wong sing nuduh ngono. Wong karuan redaksi ini berdaya akromal khalqi. Wong sifat khalqi niku sudah dadekno enggak mungkin berstatus uluhiyah. Anak bantai gambar ya berdah ngomong piye ngomong ya akromal khalqi. Lah salah ning ndi? Ya akromal khalqi enggak mungkin diposisikan napa uluhiyah. Paham? Ya anak omongan kalau nak pas sumpah moro pundi nak buat tentang jenengan terus ngomong sing rasa tentang ngono iku dari dianggap sirik. Lah masih wong Wahabi, wong nak pacaran ora ketemu kowe gaem. Sirik pisan. Aku nak arane kel dhuwit gaem sirik. Wong sirik kabeh antem ngono ya kok. Sirik. Sirik makan. Dari awalnya dawuh napa ya akromal. Tapi ngoten ngene iku Gus, ngomong bulat sing berlebihan, sing bagi ulama gitu ya. Mereka rata-rata kalau ulama kecenderungannya ya karena bacanya pasti banyak. Kang ulama tenan ya, bukan yang populer. Kan mungkin ada yang populer Anda dengar, tapi mungkin kapasitasnya kan enggak ulama. Oke, Mansur. Misalnya di Indonesia
Bisa saja orang yang mubalek sering di TV, mungkin orang luar kan bilang itu ulama kan. Tapi dia sebenarnya hanya orang populer. Mungkin yang ulama tenan kan Mbah Mun, Mbah Fadl. Tapi mungkin kan tidak sepopuler yang biasa di TV. Dan di Wahabi sebenarnya ya sama. Yang populer terkenal di Indonesia bisa saja kapasitasnya tidak apa? Tidak ulama. Buktinya mereka tidak punya karangan kitab. Di sana juga ada anggota mufti kulo, gak ada fatwanya Wahabi. Ternyata orang-orang populer itu tidak ada timnya saja, tidak anggota saja, tidak. Ya karena memang tidak orang alim kan kadang. Ya sama lah seperti di Indonesia. Balik sini TV ya Mbah Mun, Mbah Fadl lah terkenal. Tapi saya takut hukum sing jeli-jeli. Pokoknya takut Islam Syiar ngono ya. Aku paham deh. Ora hukum sing jeli-jeli met. Ya sama ya kira-kira gambarannya begitu, sama di mana-mana. Ya minimal ono bukti karangan yang banyak terus akurat terus gak jiplak. Kan ketara kualitas karangan misalnya sing ahli maca lan kertas. Tapi najiblah akan ketorot juga. Karangan itu kan punya dua resiko sama. Kalau terlalu sendiri itu syad, karena dia pendapatnya sendiri. Tapi kalau terlalu menukil, kesannya jiplak. Makanya karangan itu baru butuh seni. Kali gue nulis. Kalau terlalu sendiri, pendapat sendiri kan Anda subjektif kan. Berarti pikiran Anda sendiri. Tapi kalau terlalu Anda menukil dari konsensus, memang Anda benar dalam mewakili konsensus orang banyak. Tapi kesannya nanti jiplak. Itu paling sulit, seni menulis. Seni menulis itu kesulitannya. Makanya pernah jadi beliau. Ketika Anda menghukumi orang lain syirik, itu pendapat orang siapa? Orang banyak. Seluruh pendapat orang di Timur Tengah begitu misalnya. Jangan-jangan pendapat orang satu yang ditirukan orang banyak. Jadi pendapat orang satu ditirukan banyak. Ditirukan orang banyak. Tapi hakikatnya pendapatnya wong sito, tapi ditirukan. Okay. Berarti hakikatnya pendapatnya wong akeh ta wong sito. Wong sito cuma ditirukan. Ya. Kayak konser dangdut. Ini joget tenan penyanyi dangdut. Nah, tak lapangan joget. Tapi kan gak ono sing memenuhi standar jogetan terbaik. Itu kan makanya paling akeh ngukur mutawatir kan gitu. Memang tersulit dalam ilmu hadis itu di situ. Syaratnya mutawatir itu setiap tokoh itu orangnya banyak. Ya seperti adat di musola, misalnya ono acara. Sak dunia di acara ngono. Sekaligus gak kerja, tidak bisa. Karena semua yang anut itu sebagian anut kabeh, gak mandiri punya pendapat begitu kan. Nyatanya tiap di acara yang gerembang panitiane tukaran, bariku yang neng-nengan. Tapi tetap acara itu ada terus, mereka wis wajet nah. Terus kita ngono iku disi-disi ngono. Tapi bukti bahwa itu tidak pendapat sendiri, pas sampai acara yang gerembang beracara. Ya contoh gampang cara resepsi lah paling gampang. Jeneng ana itu sitok terakhir tak gaweno geden. Ya adol Tegal, bariku yo gremeng. Ambek niteni iki buah itu ora lakone. Lah coba. Tapi Mbak Arani itu pendapat benar, wong nyatane wong akeh ngono, berarti sing nentang keliru. Lho wong akeh piye nyatane wong akeh tenan kalau setiap yang melakukan punya kemandirian berpikir secara objektif, wis mikir untung rugi nih. Lah anak wong akeh berpikir ngono kabeh berarti pendapatnya wong akeh ndak kan? Wong anak elah pas di resepsi alasannya, Pak ngeliali-liali resepsi masuk aku orang, ngeliali-liali panggung ini masuk aku orang, ya boleh bengak-bengak ngono, bapak akhirnya ngono. Otak sopo gitu. Kan sopo ada lopo kan. Ya bukti ini paling gampang ya tadi. Nah itu kayak begitu, saya sobat tarani mutawatir kan, karena konsensusnya sama-sama tidak tanggung jawab. Kalau kok santri rokok ada sama. Pondok jiwa atau santri cilik-cilik ya rokok. Ya rara rasane, kok lu kasih pondok salah rokokan. Yo wis ora alasan, yo khate ngene iku. Nah, seperti itu udah bisa jadi konsensus kan, karena setiap yang melakukan tidak punya kemandirian berpikir untuk ngukur apa untung rugi. Bener apa? Yo kok wong ayo, mau kok wong Arab tuh. Apa iki? Halaka harimah ke dibujuk. Nah, wahidah. Nah, innalillah. Wong Arab ora ono dibujuk sitok, kan tiap sitok innalillah. Tapi ning Jawa walian, wong sepakat ra wong bersemoyo. Diet ya Mas Habib. Agak ketar lembu ya terus ku. Jadi diet paling mandi apa? Ayo. Ana nang Madura wae. Ya sewenang dene kono. Pertama jalan saulan seneng. Sewenang dene turu ning kono. Biasanya mbok tuwa nak ben mbok nom ngamuk. Mbok nom ge mulai gampang cemburu, mulai ngerasa sekarang ngamuk. Akhirnya kondo men dia. Pak Yai, wahyu itu ternyata ndak ke mbok tua dan mbok nom, ke kantor NU sama masjid.
Kodene turune bondo merawani kok ora wani. Akhire kelesetan nih. Jadi Mbak, ini kayak guyonan. Istri tua sama muda jadinya masjid. Jadinya apa? Masjid. Mereka orang jadi konsensus. Kajar jadi konsensus. Tak malah innalillah. Itu nunjukno itu hukum sosial itu gak stabilnya di situ. Kulo niku menang, dek cilik kulo. Anggere kiai ra ndek duwe, ra ndek pekerjaan iku diarani zuhud mek tawakal. Saiki anggere kiai ra ndek duwe dianggap gak di SDM. SDM rendah, malah ora iso golek duwe. Ngono kok sepakat ora jadian. Iki sewa anggere kiai ra ndek duwe dilem zuhud. Saiki ora. Mesti dianggap SDM rendah. Ayo ora janjian kok wong muni ngono kabeh. Ora ono saiki ra ndek duwe diarani zuhud. Mergo sing komentari mulai anake dhewe kecewa, bojone santrine ya apa amen pondok iki utang-utangan. Dadi akhire wong sekelilinge ora ngelem apa meneh. Wong iki. Iku konsensus. Iku ora iso mbok arani iku dadi mewakili kebenaran. Amalane pentingnya ngaji mbek kula termasuk mbek kiai sinten mawon ngoten nggih. Sampeyan latihlah mulai sekarang. Muji Rasulullah itu ya kemandirian dari berpikir aneh. Meskipun harus dilatih. Ya, meskipun harus napa? Dilatih. Sehingga kue orang mau koyok sing diceritakno Rasulullah ketika neng kuburan ada dua orang, yang satu ditakoi mata kulu bihadar rojul. Nanti bareng hati komentar menganganangai Muhammad ubi. Malaikat takoi mata kulu bihadar rojul. Terus fa amal mukmin awil mukmin fayaqulu dua Muhammadun Rasulullah ja'ana bibayinati al-hudas. Pokoknya itu jelas Rasulullah. Kita dulu dulu mati syirik itu tidak rasional. Menuhankan manusia itu tidak rasional. Muhammad yang menjelaskan kita bahwa Tuhan itu Allah. Ja'ana bil bayyinat. Wah, akhirnya malaikatnya kagum terus. Sedap. Waqad kuntu adzunnu dzalik. Kamu benar. Saya sedang ngira kalau Anda bisa menjelaskan secara detail. Akhirnya dia nemu sesuatu. Dan kita takut. Kata orang sih dia nabi. Terus saya ikut-ikutan bilang aja. Ayo repot. Dilebokan rokok. Itu paling khawatir. Wong sing iman gak dikembangkan tasdik. Gak dikembangkan apa? Tasdik. Itu paling bahaya. Makanya ngaji ini latih memikir supaya hubungan Anda dengan Rasulullah misalnya itu begitu sampai tahu. Itu tadi misalnya paling gampang kan Muhammad itu direwangi-wangi mati kok ora demi dia dadi raja tapi mau demi ben wong nyembah Allah. Itu kan lucu kan, orang bertaruh resiko. Tapi yang untung itu yang lain, rupa-rupanya Allah kan. Nabi kan resiko dibunuh macam-macam. Tapi yang untung Allah rupa-rupanya supaya disembah. Normalnya orang berani resiko kan mencari keuntungan sendiri. Supaya jadi raja, jadi ini. Walek. Ya apa ya? Nah ya apa saja, cara berpikir apa saja. Yang penting menguntungkan cara memastikan Anda tasdik nih Rasulullah. Tapi yang jelas mandiri tadi, Anda jangan, itu tadi, jangan sampai nanti lah adri, saya tidak tahu. Cuma kata orang sih, dia nabi, saya bilang. Termasuk bener no kiai barang, misalnya Anda bener no kiai mau kultus. Ketika kecewa sidik, misalnya kiai mu utang duit, mau kecewa sidik, nanya kiai mu katut babon, dem duit proposal, mesti terus kemo. Mereka gue bayang no kiai mu idiot. Coba gue yang misalnya tas dekem bener. Di korupsi di medok atau korupsi di pondok, ben. Korupsi di hisap ben pondok. Tetap ada kan, ada kepastian tasdek misalnya, untuk tasdek tenan gitu. Tapi nak gue berlebihan kultus kan terus tasdeknya mesti naruh aine kan meleset. Ya kayak orang rapi loh, cara aku rapi kan darani jodoh, pantas awang lanang di jodoh itu. Tapi ada gue berlebihan. Menutupi kekuranganku, nak aku kurang jenis yang lengkap, ya malah kurang loro double kok malah dilengkapi bam. Mau melarat ketemu melarat, apa lengkap-lengkapan piye? Bodoh ketemu bodoh, apa lengkap-lengkapan piye? Melarat awal, melarat tani. Bodoh awal, bodoh napa? Saling melengkapi dah, semuanya tambah parah iya. Tapi nak gue melengkapi artinya umumnya wong kan, kenapa rapi? Wis pantes sih wong lanang tok wong wedok kan jamin. Kadang wong Jawa berlebihan nih, karo dari sigaro. Oh, itu berlebihan. Saling melengkapi piye? Melarat ketemu napa? Nah, bodoh ketemu. Bingung ketemu napa? Nah, misalnya dulure mesti itu, untuk bojo sing dulure 8. Dua partai miskin ketemu. Saling melengkapi kowe bapak wis watuk, kowe nomor tuam. Ya watuk. Iya gitu, jajal.
So adik sing kon adik dhewe loro meler kono ya adik loro meler dicuwilike. Piye ora iso wis ora usah bayangno ngono. Pokoke rabi ku ya sunah Nabi, lanang entuk wedok wis ngono. Wa ma Muhammadin illa rasul qad qalat min qabl. Nggih. Nani. Mati lahir baru mak. Mati lahir akhir enggak ini kan. Ngaji insyaallah ora masih mati lahir baru nek aku pengen tapi ora. Barang dunia sing ikhlas tuh akhirat, ikhlas itu. Tapi sing rawan ikhlas itu sing bingung. Wa ma Muhammadun illa rasul fam ya dados nifati nabi niku nak terlalu biasa nanti kados tiyang tapi nak berlebihan nanti dikuatiro kados tiyang nasrani nanti wow dak madadun puasa silan bakal balas sapa Allah wa asyakirin anjur prong sing syukurnya amal anjur prong nikmat Allah pitabati kelan tetep imane utawa tetep derekno nabi mboten medun saking gunung sesuai konteke. Wa maka lan ora ana iku dinafsin kedhe awak-awakno apa antamu ta ento dadi mati apa kulo nafsin ila billahi kecuali krana wis entuk izine Allah iki kodo iki tekse kelawan wis dadi kodo. Soal mati ora krana mlayu utawa krana perang sesuai catet kitaban kelawan wis dadi catetan masdarun kata bawa dari kata kesis nulis sapa Allah wa dari kan kono kabeh mu ajalan ing wis ditentokno wektune. Muakotan tegese ditentokno wektune la takut damu ora maju apa mati wala ta'kharu lan ora mundur apa mati. Palima mangko krana apa inhazam tum bubaran sira kabeh. Kowe wedi kena panah kok terus bubaran lha apa nak bubaran terus gak mati. Kok nak di dhuwit terus ra mati nek kowe kuwatir gak duwe ya tetep urip nyatane ya do. Nah tapi kok tetep bingung yo masih sing di dhuwit nggih bingung. Koruptor di dhuwit akeh. Tapi ngene apa? Gagah kowe ora ono sing ngesel. Tapi disal ben asik. Malah ada guyonan nih kota. Kenapa koruptor disal? Itu kalau nggak disal kemana-mana. Kita ada usaha disal nggak kemana-mana. Tapi di luar negeri lah. Orang kota ada guyon jadi pinter, jadi pengalaman. Kalau kita udah disal tidak ada kemana-mana. Ada di popo kan? Nggak disal nggak usah kemana-mana. Paling mau ke krono apa ini jam bubaran sirakato. Bahwa lazimatu khalid itu bubaran songko wau dhuwur gunung ora tetep. Iku ora iso nolak wae sih mal motae kematian. Lawas sahabat itu tetep dereno nabi misale dadi tamenge nabi iku layak ora iso mutus sapa sahabat almu ahayata ing kematian. Lalu tune sing nate namine nabi malah umure sepuh-sepuh. Wa man disapane wong yurid. Iku ngarepno sopman di amali iklan ngamali man sahabat dunya ing walese dunya ae jaza utek walese wong ing dan dunya ono timin. Wong sing kepentuk dunya jadi pangeran tak kei dunya. Nek simaan bentuk salam templek ya bentuk salam. Darane hafid ya wis wong darani kowe napa? Hafid. Ya iku bagiamu ya wis iku nutihi napa? Mantik se perkara kusimakan tin bagi apa malah dadi wong wala haddo. Kan ora ono bagian mujud lah dadi wong fil akhir. Wah, ane saiki latih ikhlas. Apa latih napa? Padha miskola daro ya Allah. Muskola daro musami sekolah. Mana disangon sithik sing syukur. Kok nek ikhlas sithik mau disaingi sangu sithik. Tapi nak sangune akeh disaingi ikhlas sithik kan. Sangon sithik alhamdulillah. Ikhlas sithik entuk sangu sithik. Dadi saingane enteng. Tapi nak duwe akeh ikhlas sithik nak ditimbang kan glek. Wa man tisabane wong yuri tu ngarepno sapa masalah akhirat ing opa akhirat. Nuti mongko maring ingsun iman minal sanggeng ganjaran akhirat ing sawabiat tegese sanggeng ganjaran akhirat. Wa sanad ilan bakal marus ingsun asyakirin ing boro-boro sing syukur.